Kena nganggur terus. Tadi duit, tadi rokok, medit karo apa iki? Padha wae cuk. Aku yo nganggur, tadi duit, metu rokok yo ora iso. Ngelu sirahku cuk. Nah, gue gawean kok melu sirahku iki. Wetengku yo ngeleh. Tadi duit, rokok ora iso. Nyolong-nyolong apa ngono, nyolong pitik apa piye? Nek kono mono pitik. Ojo iso. Sengene Pak Lurah kok ojo. Lah terus piye iki? Mumet kabeh. Tadi duit, tadi rokok. Cah, aku pilih dhisik. Bobol, tak sini lak omong begini. Ngopo iki? Wis ngomong ora? Asli. Kaget aku. Sore Jack, lah kowe ado-ado saka Prancis nggo banyu putih nek wasin sisan. Nyusul nyembur ta, Cuk. Sampe kaget aku. Wis ora diperpanjang, barang bola dhewe kabeh sik. 5 minutes later. Apa to, Bon? Kok ngantek kecacahan abe aku? Akhirnya ngegeti wong. Ngene lho, Cuk. Aku mau kan bar lurae. Lah ana informasi sesuk 17 Agustus ana lomba. Wah, kita ae lomba apa? Lomba anu Jek, lomba balap jaran. Lah kira-kira pemuda kene ana sing melu apa ora? Tak ono. Engko aku tak usulke lurahe. Ligese kita gremeng bareng-bareng. Bon, ngene Bon. Tate nak botol. Cuk, pino. Melu pura iki kita wina seru kita Lah piye, awake dhewe kan gak duwe jaran. Lah engko lombane karo apa? Lah piye? Kowe ning Facebook lho, kowe ta ono. Facebook apa? Fes. Oh, Facebook. Aku wis tuwa so deleng ngono. Wes, tak golek ning Facebook dhisik. Lagi jalan toh? Iki Tutu iki jaran ndasmu, dudu jaran. iki jenenge jaran ngene kok. Oh, jenenge tak kira wong. Lah, tapi kumuni. Halo, Pak. Yo, aku balik. Assalamualaikum. Anu, Cuk, Bon, aku kan balik Pak kuwi. Lah piye? Kon ngeterke aku iki. Ya wis ora apa-apa. Kok nak ana informasi kok tak anu ya tak WA wae ya. Yo, siap. Ya wis, hati-hati wae ya. Yo. Ya wis. Nanti tiba tangi dhewe ya. Yo. Wis, Bon, Cuk, aku pamit yo. Ayo, hati. Nanti ya. Lho, apa di? Kowe balik. Oh, baik. Hati yo. Yo, hati ya. 5 minutes later. Lebih iki Di apa ora? jos lemui minawi. Apa iki? Tumpake wong telu kamot. Jos ora? Kuat yo, yo. Bapak kowe Bon. Kuat Rayu. Apa? Dhewe menang. Dicat. Ono nomere kok. Nomere. Tat yo. Tat. Iki tat e. Di Kilo. 0877 kilo. oh iki. Terus Wis tulis ra. Terus mbok sawang. terus piye iki? Iki. Nah, Wis tulis. Wis piye Mas? Jarane sido didol burung apa ora ngono. wes. Wis. Balesi. Tulis piye? Balesi. Situ Mas, Re. Cot. Lah rego piro Mas? Rego piro sik? Rego piro? Nak oke engko COD. Regone jare anu nek kono. Oh, rego ning tempat. Yo. Oh, ya wis. Lah COD kapan isone Mas? Oke, saya tak ngene yo. Saiki sok ora lho. Saiki so. Saiki. So. Telepon yo. Telepon.
sing jaran yo. Iki aku sing duwe jaran. Lah piye? Lah piye Mas? Jarane si dodol pura iki. Sido Mas. Lah regane pira Mas? Jarane piye? Jarane ya apik Mas, lemu, montok, lemok kok. Oh ya wis nape. Lha iki cek kapan? COD saiki, mumpung aku nganggur. Oh ya wis. Nek sisto tak dhewe saiki. Masalah rego gampang, wis anggere rene. Wis Mas. Assalamualaikum yo. Waalaikumsalam. Lah piye Mbon? Ejek, saiki iso pura. Ora apa-apa to nek saiki, mumpung dhewe kan selo to. Nganggur ana kerjaan. Ya wis ayo mangkat. Ayo mangkat. Ayo. Yo ayo. Ayo ndang ojo sampai kelewatan ayo. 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 1 jam kemudian. Piye yo wis diongkos sampe dado. Saiki. Dewe itu main pula. Parti. Kan nunggu. Hei, takon. Tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik. Lek, kula ajeng tanglet. Daleme Pak Paimen sing adol jaran ning ndi yo? Oke, Mas. Ndi? Ayo, itu. Oh, kae. Nggih, Sing warna biru kae. nggih, itu. Oh, ya wis. Wes. Nggih, atur suwun ya Lek ya. Nggih. Kira mah biru kira. Biru kira. Iki mau iki. Iki paling oke. Assalamualaikum. Salam. Di wonge. Jangan iki sing codan teh. Nggih, Mas. Mas, lah piye jarane ijake ning ndi? Siape lemu kae lho ning kandang. Oh, Lemu iya. Mas sampe pura. Yo apik lah. Jajan dulu Mas sampe pura. Ayo, rene. Ayo, rene. Ayo, jarane Mas. Endi? Hei jarane. Hei. Hei jaran. Nek foto ki mau apik kok. Kita lemu Mas. Ya mbok lah iki kan 3 tahun to Mas. Kowe ngono Mas. Ora iso gawe bala. Kowe lak main to Mas. Iso gawe wong siji tok tapi Mas. Sok jarang karo si duwe kok padha. Mosok jarane cungkring kok dawoke Mas. Ora apa. Iki sing metu kurang Mas jarane. Dewe diapusi, Cuk. Iya, Jek. Wis go balik kanggo anakku. Ayo.